melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya. Dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo Pustaka Jamus Lima Soto. Tegese Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Lima Soto. Monggo so kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe nyas karo Ratu Ndorowati. Kowe ngilani karo Ratu Ndorowati. Kowe padha karo ngilo karo Ratu Ndorowati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye iki? Ayo apal wong kula ndereke Sinuwun Ndorowati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange Werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dilikke. Bagong kae dilikke cangkeme kon ora watun jeblak. Ing atase kawula sampeyan dhewe golek karo Ratu Ndorowati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adikku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adikku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan gedibal 17 wong elek kala mripat mung kere. Kok wani nyeneng marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu Doden mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedibal 17 wong elek kala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bakoyo batur, Garing batur, Semar batur. Nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen panjenengan nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen panjenengan nesu-nesu gawe ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ora meneng wae payah kowe. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen tok karo wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marahi dudu kula, ning sampeyan sing otak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atase derajatning Ponokawan meng Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing diguk ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Kinarya tumbal wadaling Projeng Dwaraka Kyai Prabu Ngamarta kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping wuri kesebar bonamu apa to kang dadi dalunane ora ana macang ruwang rangking Gajah Meja saka Wandilan kejawi namung utusan saing Karangkadempel nenggih putra kinasih kula Semar Badranaya Ki Lurah Petruk Kantong Bolong Sumawana Ki Lurah Bagong minggah Datloya karya cinek kang samya mulati kanca pihak-pihak ana daya inggih dalu-dalan Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Ponokawan mboten pangling Petruk kaliyan Ponokawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat nuwun sewu Yai Petruk lan Bagong menika kalebet Ponokawan paduka Yai Prabu Darma Kusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjuk ngersa paduka Kyai Prabu. Langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Ngabiyantara. Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mugi lenggah ingkang langkung mrayogi. Inggih Kyai mboten ngestaken dawuh. Ponokawan Petruk sawise satata ing dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Ponokawan padha kanthi harja sapraptamu Ponokawan Petruk nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun tinepatna ing tulak manu
Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami, kirang subasita, jernyatanipun kula menika namung batur. Kula menika namung kawula alit. Mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Punakawan ora dadi ngopo. Padha raja sapraptanira tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowan kula tebih saking rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabdiipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Darmakusuma. Petruk kanthong bolong ndak tampa. Ora liwat pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira Panakawan. Nunamet pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang-tawang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Dumawahing tawang-tawang pasang Kalimantabe tulak manuk dumawahing tawang-tawang. Gong kok mubeng wae iki piye to? Amit pasang Kalimantabe tinepatna ing tulak manuk dumawahing tawang-tawang. Wis kuwi cukup. Berkah pangetunipun sinuwun Prabu Darmakusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda. Iya Bagong, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha raja sapratamu Panakawan. Sinuwun Darawati, iya Panakawan, niki wilujeng den bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku Tampanana, kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Sinuwun Kresna, iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya. Tak tampa pangestuku Tampanana, kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura, iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku Tampanana. Nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng sinuwun Mandura bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki panakawaning ratu. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Mesti wae kowe kulina sapa kraton. Nggih. Sesuk meneh nek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darmakusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe derajat-derajat ora ndodok ora laku sing sakpernahe yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah mung ngono kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan karo mangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malah ngrekoso kabeh. Aku ora ngrebuk kuwi, kowe ngrebuk kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, rasa getak-getak to. Lha niku ya menungsa wadak kok digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darmakusuma, kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jernyatane sepuh Bagong tinimbangane Darmakusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu dhek. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun panjenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo godhog banyu wae. Ora edan. Petruk, dalem Den, selamat kamu.
Wilujeng bekti kula konco. Ya Petruk Bagong. Nuwun Ndara. Slamet kamu. Wilujeng bekti kula konco nggih Den. Ya aja clumetan. Iki ning keraton. Ku anggere sak gelemu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Ngene nggih. Petruk Padhararja, Wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Petruk Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar Wilujeng bekti kula. Iya tak tampa Petruk. Iya tak tampa Petruk. Bagong slamet Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar dereng sambi kala sowan kula tebih sakrubita bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong, iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur munjuk sanipun sinuwun Prabu Darmakusuma, menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petruk apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula njuk atur sopa paduka sanata. Ponokawan Petruk bener nggih. Janyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara sanipun sinuwun kula nyuwun samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke apa ngane Bapak Semar, mengke ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta kepiye ngeten. Undhaking pawarta menika upamipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petruk. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur sapa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun paring pangandikan. Ponokawan ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat, mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Lah kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapakku ndek kepinginan, bapakku ndek kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas, kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa. Mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petruk. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak iki ndek penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak budidaya. Mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Bareng kula matur wonten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau didaru ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk. Terus paring pangandikan. Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot.
Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satria ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti semujudake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Kunjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petro, nggih. Menomersatukan ki apa? Bojo lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Kunjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Truk? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem, Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha gejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh, ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Truk. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawang to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula karang kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengen duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku, Semar niku gablek apa to pi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan, mangan ping 3 wis apik banget, biasane nggih ping pindho. Iya, pono kawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ing negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan, anane nikmat tentrem ayem rukun. Mrika uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah, ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa, Pak? Niku gegayuhan luhur.
Nek bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karangadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karangadempel mergo ngene to. Kawula ora butuh duit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine, dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karangadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karangadempel dening bapak. Mongko gegayane bapak niku luhur, gegayane bapak niku apik. Iya Petruk, nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Panakawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petruk. Aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok. Niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangga. Kala sadadaku ki gunung tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kapurane negara. Mulayu Petruk nun kandha bapakmu yen kanggo Prabiya, Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gayane luhur Petruk. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usul apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Oh. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT lho. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadeke bendahara. Iya siap ora usah kuwatir. Petruk dalem. Nanging wuhaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karangadempel banjur kaya ngopo penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning ingsun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sira Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pranatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Lho. Ana apa? Perlu durus lho tra iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kok iso sebab nggo ngopo?
Ndorowati ke Taman Pegebluk Gong. Isane Warya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya. Nek Ndorowati tinumbalan pustaka Jamus Klimasada mongko Sina Ndorowati wis kebajur nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki kene ngarep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya, iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwun. Sinuwun. Mu iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ngganti Petro. Merga Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula monjo atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu, Sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Klimasada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya, Bagong. Pusaka Jamus Klimasada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Klimasada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwale ya, kuwale. Apa to sebabe kok darbeking para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Klimasada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Klimasada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten iki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya, Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu. Jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesampura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya, Bagong. Nggih. Terus sing disebut Pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake Pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring Pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek Pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon ning Rembug mendho cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane angkringan rasane. Ngawur ora. Lah negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ke Taman Pegebluk menika nuwun sewu, apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, pustaka Jamus Klimasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek pustaka Jamus Klimasada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta.
panjenengan kelangan pusaka wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring nggih mboten iya Bagong nah mula kudu dipikir tekan semonten ampun grusah-grusu lah sing kedua iya isih ana tesih niku nek gelem ngomong ampun tekan ku setengah loro ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyangsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, saniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangga pustaka Jamus Limasata wis kebaca diparingke kalih niki jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati ngoten dadi nalendrane ampun sembrono dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca kaya dene sedulur kaya dene pepunden mula kudu ngati-ati sampeyan curiga kali kula ya kena Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan iya Bagong nggih mula kudu ngati-ati ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Limasata kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Limasata. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Limasata. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Semaring jajaran syukur taring bawone iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna Tumandra Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan, mah kowe nek karo wong padula umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora kowe adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le ngomong ngawur kok ya. Kowe lek ngomong ki nyocok penggaling para pepunden nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Ngomong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau boten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong.
Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kadiaturake Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petro, nun. Kowe nyas karo Ratu Ndorowati. Kowe ngilani karo Ratu Ndorowati. Kowe padha karo ngilo karo Ratu Ndorowati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye iki? Ayo apal wong kula ndereke Sinuwun Ndorowati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange Werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong ka dilikke. Bagong dilikke cangkeme kon ora waton jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe golek karo Ratu Ndorowati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adikku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adikku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyeneng marang asrane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu Doden mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bakoyo batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mulane nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen karo nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu wae. Gawe ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ora meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen lu pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng yen tok karo wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marahi dudu kula, ning sampeyan sing otak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atase derajate Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan iki sing diguk ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Gong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Truk. Wani, Truk. Ha iya. Bapakku metu omahe dijokoki kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampeyan ngunekke kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Terus dasare niku nyata. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijik kok ora. Kowe marahi kok ngono. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Rungokke, orang ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Truk. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Bathari Durga, Lek. Lek dengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat.
Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampean, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong saking, bapak ki wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja sungaran. Aja dupe sampean niku nganggo mekutha, aja dupe sampean niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampean niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus Truk, mumpung kono ora iso omong tok terus lho. Jejeli terus Truk. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampean kok kaya ngono to sifate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sifate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak gedhi bal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringono sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggane bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulat. Keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongan to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sawale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malah ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadhetane Baladewa? Menang bela pustaka Jamus Miang Jimat Liwasata. Pripun niku? Kecepatan kula rajung. Ora paham. Kowe ngerti apa? Lho. Soe ngombe to konamu cilik konaku gedhe. Ngawur. Konamu cilik konaku gedhe. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadhetane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Liwasata. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu japa? Ayo metu japa kula tantangi lho. Aku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Men metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandeng wis dadi kriwikan, dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Masa kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli kaya gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung.
Ngamarta tak gawe banjir Bandang. Banjir getih. medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Darawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Darawati. Bagong, Nun. kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani, Aku ki ratu kok ora tok basani. lha men kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jawa Lima Sada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niku akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Bali piye? Ora usah njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Sada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwekan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggecokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Wah upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku. Rung karuan. Aku ya menangan lho. Nek sok uri. Lho. Menangan kok uri kok dipengpengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, Karep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedewe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ra jama-jama. Penyakit tenan kok. Kapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong. Kula tak nututi Petruk mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya ponokawan sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa paringke sapa nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den. Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara jana nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petruk niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petruk ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petruk, niku ora bakal iso kelakon tentrem nganani. Iya. Mergo Petruk niku arep nesan, ning sing diwedani meng Iki sapa? kula. Ora ngono. Nggih. Pun ngoten mawon sekejake. Iya. Bareng. Iya. Pun nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih Den. Yo, sing hati-hati. Ndara janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara kula Sedewa kula medal nggih. Iya Bagong saya. Iya Bagong saya. Wis ya Yem. Nggih, ngatos-atos. Ora ya tau to diresoni Petruk. Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti nek Petruk ini pancen gampang nesu. Iya.
Nek ora ngoten jalur Sang Petruk angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya. Iya. Pun ya. Yo sing hati-hati. Pun ya jane. Iya sing hati-hati. Darane kula sedaya oleh pamit. Iya sing hati-hati. Wis ya, Yem. Nggih, atos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Areng. Iya. Oh, nggih, Den. Iya. Oh, nggih. Yo, Ndara Janaka. embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu Ana apa Dimas? mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ra duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kali kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunake njaluk sangu. Anggepe ora ana ora. Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora. Ora duwe. Halah-halah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, Aku ora duwe Bagong sesone ning Karaka Dempel tak paringi. Ndara Naglasdewa. Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan edan kok. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sampenake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Lho, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh lah, dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Warna-warna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok bang. Oh ngoten mawon nggih. Ya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Duit kok manut ora? Mesojo ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sapenake dhewe. Yai, kula wonten dawuh Koko Prabu. Wilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan. Menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yai. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Dimas Arjuna kula ngemparing adawu Werkudara. Nggih. Mara matur Yayi, pun Kakang bingung penggalihku. Krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung nderek dhateng kabijaksanan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo, semono uga aku ya mung manut karo barep kakangku. Nanging saora-orane Dimas matura ora kita mung sekelimah kudu apa ingin pun Kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Bola Wali supaya entuk padhang saka kamurahaning Wang Mahanasa. Dimas Werkudara ya.
yen to pancen kaya mengkono pun Kakang bakal mbubarake pasewakan bubarno kang padha sebo ya Werkudara. Yo ngestake dawuh. Tatanan para kawula aja nganten ing kesempyok ing aradan. Wah, ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Piye kok mlayu, Truk? Piye? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor iki tenan ora sida gelut. Aku lek mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus Aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggok dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit Ndara Antarja, Ndara Karkaca, Ndara Antasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan, tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tok sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno? Kuwi biyen sing ngomong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore rak ngisini-sini to. nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk. Meng wani apa ora? Terus Nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah. Mau rasa wani nantang Prada diasta Sinuwun Ndarawati. bapake meneng wae ora kagol ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapake kebak petung. Kebab pitung piye? Semar ming bating Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petra nek pendhake Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek karo mulih-mulih dhewe ngono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek ngomong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa Sikate kabeh. wani kowe. Wani Mungsuh Ndara Karkaca kecil kae ming sak anakku. musuh Ndara Antarja Kae sak putuku. musuh Ndara Antasena. Lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe ki angel ja omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petra metu Jawa. Barang tekan kene imbas imbis. Ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Truk. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tro malah tentrem.
Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka belani bebener, belani wong tuwa, belani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip. Sok maneh nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam jembah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok durung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawel aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ajaran wang-wang semunggar cita. Oh bekti kula punjul Den Tatoba, bekti kula punjul Ndara Bagong Tatoba. Wonten menapa biasanipun Ndara Gatotkaca niku rawuh mriki ketemu Petruk niku kongkonan truk golek neraka. Truk tukono iki, truk tukono iki, susu EPN biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ning papan kene, aku bakal takut karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh napa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Gatotkaca, mapano tak pancap pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong. Mak tratap kula Den, tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap. Petruk mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu. Nuwun sewu Den, niki sirahe wong tuwa. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dina padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngenekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu kula niku menungsa. Nek sampeyan ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa. Nek ukarane sing penak. Sakit hati kula Ndara. Sampeyan ketika kaya ora hati kula kaya ora. Kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan dhuwit.
ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Ilere terus cerewet. Kaya ora. Nek sampeyan mentolo ajem mateni arep entuk mateni rasa nganggo mentoke ukara kaya ngene niku. Mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, ya nundas kula mangutin. Mangutin, mangpateni mboten apa-apa. Nek apa terus rampung perkarane sampeyan mateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ning pati tenang, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa, Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigol. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Ah, jan asu tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae kok didumadil. Dumadil kuwi aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus kanggo bahagia. Ya sakarepmu, piye carane sakarepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sakarepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan menadil dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku modar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Kalau Ndara Gatotkaca, ya ampun Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan ki aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ning. Ha iya.
Ngasut lho. Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan to. Ya iya. Aku dingangai ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe. Mau kaya njaluk sangu karo ndoro-ndoro Pandhawa. Ora ngekeki do cethil-cethil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati gedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Truk. Ora kasar niku jero aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak gedruk lemah. Nek ping 4, Ah berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ki tengane tanduk. Ra ngono kaya kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Udus. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja, Antarja kok jedul saking jeron bumi. goleki Petruk. Nang? Goleki Petruk. Oh, tenan kok Petro iki ngayal kok. Truk, sing goleki iki kowe. Aku tak leren yo le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ono, Petro wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ono ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya. Petro mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mas rembugan karo Petruk aku krungu. Wah, Truk. Krungu e wonge. Ora ono wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomong-omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk. Dudu. Sampeyan mriki aja napa? Goleki Petruk. Napa ketemu? Ata pateni. Wah mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke ora modal. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ono nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, pulane wadine Petro e, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jare nek kowe iki satriya aja. Kok sak kepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Lho, kok malah mripatmu mendeli? Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, Mesti Petro kakangku kok. nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok welewel. Wani karo aku Sing tawedeni apamu? ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep mbidi aku tegel tenan. Jo, Ono maran. kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh,
Sapa ya? Truk. Bapake sanghyang sapa? Ismaya. Waduh. Aku kleru muni Ismanto e. Ismanto rak tukang cukur kidulmu kae. Kae sanghyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya. Gampang mati ya. Muni ora ketapeti kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, karo bapak. Bagong kowe tak Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang lho. Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan. Ki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati. Jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita dumake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesti ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Barat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Tangan-tangan ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja metu buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai Aji-aji Semar. Semar iki sang Hyang Ismanto. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maido mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Kena tekane diadamu jebol tekan geger. Mendonong wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki nek. Sawangan lho. Iki lho. Tak demot diadamu jebol. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ora aku. Kowe ora mau jebol diadamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nek wedi iki ora aku bar mangan batang terus. Batang sengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekel adhe diajar wong loro, dajar wong loro.
Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nyengget pelem. Sing mburi matane kaya ndok ceplokan. Tak modasmu. Nesu. Nesu. Wah, gresik cengengesan tak bandeng watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok barang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petruk nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Jaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel. Men ngono siat lho. Ya, ayo iki maju iki. Wah, mutar dening awak.
Nyuwun ngapunten sinuwun. Prakuta tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong panjenengan yo dawuh kinan mejahi Petro kula Budidaya maju wonten ing pabaratan. Petro gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan. Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, pancen perkara niku ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuales buyer sirah kula. Mundur. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petro kok kalah. Panakawan. Saya kira marang Mantura Prabu Baladewa. Petro kowe ngias-ngiani dadane Nata Mantura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngamarta. Greten negara jeblok ketemu. Aduh. Wah. Bareng sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro kan nombala ora minggat suara manungsa glandang negara. Mak biar. Muruk. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong lho. Mongko cah kae nek mlayu pupune gathuk. Mak buku. Kunangan Baladewa. Iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes. Modar. Yo ngapura ya, Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wah. Kowe keterlaluan Atra. Dumeh mlayu banter terus aku ora tok. Blas ora tok karohke untung ana ojek langsung tak cengklak. Mas, tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Aku dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, ya mah 75. Meng suarane tok sing banter. Mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Ngono. Wah, wis kacau aku. Akhire ya tekan kene. Ayo mulai yo nek ra mulai mati tenan awake dhewe. Kok nek mati durung kowe Darantasena, Ora usah mikir Darantasena. Darantasena iki ya iso lho ngapusi. tahe wangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeka kreneng ngono. Karo modiar kowe ngono. Wis biasa, mulane aku ya semelang rondo Antasena kok nek dhek bersifat seperti itu ra ade cilaka. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ane nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing methoke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sup padha. Sup padha. Sut. Apa ya? Pingsut kok jempole lebokke driji iki cara ngendi? Nesep ora dalem. Nesep dengkulmu ora. Menang aku berarti menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kalau nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot. Kowe wae, Tru. Oh iya. Gulane gaman kok. Gulane gaman. Manuk sasae. Linggis Terserah. sing dawa sing ndak Manut.
Anane sing dawa itu. Dawa ya gelem. Rada niyeng, ora masalah. Wah, akhirnya anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani. Golek liyane ya. Ya. Bendo? Ya bendo. Pengot. Bendo pengot lem. Ngomong wae ora. Ya. Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mungkin rampung dikundurke Mas. Nggih, aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok silih terus gayane tok ilangke ning jane tok dal. Ora mungkin. Perang kok ngedol bendo iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh Prabadewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbuh. Ku tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki mantep-mantep kono ya mbuh. Aku ya meng ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Ya wis, ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Kake sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kon nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Truk kowe ki takon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane ming mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku 3 kae engko wis do gedhan wis jenenge lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal ki dulu omah kae. Entuk tanduri jagung kae. Dol ora apa-apa ora gak anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku rada papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 ya rodane, Truk. Papat yo. 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune ya, pokoke ora gak anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale kumbangane rewel lho ta. Ngono nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye. Lambe atine anakmu piye ki nek bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu wis tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya ya. Heeh. Anggo nek bojomu nesu ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to? Iya. Aku ya arep tumindak piye-piye. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju to? Ya. Nganggo benda iki kowe baliya sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Surabrata. Iki Petro Kantong Polong lekane. Mangyat kurdo suruma bangga watku kati nyoma wukyat iro wang om Setyaki wono timbalan lah kok ora yo adat sabene
Pendak-pendak pun Kakang Prapta negara ing Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang gawe bungah penggalipun Kakang. Ning kok ora kaya sagedakan iki lah kok dadi padha pating celingu. Ora Kudara ora kuwawa mandeng lawan pun Kakang Arjuna malah ndungkluk. Yai Samyaji sajake rengu pasuryane kok Prabu Mandura. Nggih. Eneng wonten menapa Prabu? Gusik. Kok kowe tambuh ki yo? Lagi wae sira Yai Prabu Ndarawati kuwi mungkur saka negara Ngamarta. Jarine negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala temajati ana tinumbaran pustaka jamus miang jimat lima soto. Nganti tak rewangi aku padu karo Petro, gelut karo Petro. Petro tak tamani Kyai Nenggala kendang kaprasondang. Terus ya Yari mboyong pustaka jamus lima soto. Lah kok iki bali meneh nang kene iki piye? Setyaki untuk timbalan cetha saiki untuk menapa? Ana Surya kembar. Mboten ketingal. Kowe sing ora tanggap. Yayaji, kula nuwun sewu. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur rasa paduka Yai Samyaji. Werkudara sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi. Ya mung sawise pun Kakang Prapta ana ing kene pun Kakang kepengin sapejagong kelawan Janaka. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun Kakang Pitaya angungkap marang lelakon iki. Parambaduka Kanjeng Koko Prabayo sawangan pun Kakang. Aja nganggo netra batin, lahir nanging nggunakno netra batin. Sawangan nata Ndarawati. Yayi, apa to sababipun Kakang percaya kelawan Siadi merga ing ngendi ana Janaka ing ngono ana Kresna. Loro-lorone ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Upama kembang karo sarine, upama geni karo urupe. Arjuna sawangan to. Nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka jamus lima soto ki pun Kakang apa dudu Janaka? Aduh Koko Prabu ketiwasan. Mboten kinten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan mengsah ingkang membo Koko Prabu. Telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka jamus miang jimat kelima sada Koko Prabu kula nyuwun pengayoman. Werkudara, nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngaturi adimu panengah ing Madukara Si Janaka. Ingkang ngandhakake ingkang mboyong pustaka jamus lima sada kuwi dudu pun Kakang Koko Prabu Mandura. Nggih. Ingkang mboyong pustaka jamus lima sada sanes ing ngrayi ora. Wah, la iki mau sapa? Monggo persis banget karo Yai Prabu Ndarawati. Sak solah bawane wae ora beda. Nganti pun Kakang percaya nderekake marang menungsa mau Prabu negara Ngamarta. Aja gawe-gawe Kresna. Mboten Koko Prabu nyatanipun kados mekaten. Yayaji, kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah anggenipun maringaken pustaka jamus lima sada dhateng panjalmaning mengsah ingkang membo ingkang Raka Ndarawati, Yai Samyaji. Kresna kakangku. Aja aling-aling adiku lanang Madukara. Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh. Ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing ndak weruhi nganggo netra waloka. Apa sing kelakon lan sing dumadi ilanging pustaka jamus lima sada tak sawang saka Kresna kakangku. Baline ya saka kowe. Ora iso mbalekke pustaka jamus lima sada. Aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa. Mikir-mikir Werkudara ki bener. Nadyan wong mloho apa anane? Wong wutuh kaya Werkudara nanging ucape sarwa bener. Tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka jamus lima sada kuwi Kresna. Nek kowe muni ora dasarmu apa perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbayar pustaka jamus lima sada. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Soto
Monggo nalika semanten Bagong ugi sampun ngawuningani menawi nata ngamarta Prabu Darmakusuma maringaken pusaka dhateng Digandara. Mula Den gandeng sampeyan wis ngakoni keluputan, lah kok sampeyan randhat lirawuh teng negara Ngamarta, mula nganti kahanan menika kedadosan kados mekaten. Mula nuwun sewu, nek perkara niki nggih kudu sampeyan sing iso ngudari, perkara niki ya kudu sampeyan iso menehi pepadhang tumraping ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Kresna. Semareka den prayitna samurires eka balik titiani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ya Kakang Semar tak silakon tanpa guna aku ingkang sagah ngupaya menyang dinunging pustaka Jamus Lima Sada mboten ming niku anak kula Petruk sakniki teng pundi manggoleki sisan nek pancen Petruk isih urip kula ngaturake panuwun nek Petruk wis ora ana mangrukti kunarepane ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Kakang Semar ngestake dawuh aku nyuwun pamit Kakang Nayantaka budal kelawan kadangku Arjuna ngupaya menyang dinunging pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Ing atos-atos kula kanteni anak kula loro Gareng kali Bagong supaya nderekaken Ndara Janaka miwah Ndara Kresna. Iya, Kakang Semar aku nyuwun pamit. Mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Semareka den prayitna semurires.